sunai wudu niku kata sebagiane asiwaku siwakan orang yang sering siwakan sikat gigi niat melu Kanjeng Nabi matine gampang. Si nomor loro maca bismillahirrahmanirrahim lan diusahakan maos ugi a'udzu billah minasyaitonirrajim wudu dikawiti bismillah ta'awudz mongko arep difonis dinilai menjadi amal yang barokah niate ono sing dilafadaken ono niat sing di batin rukune niat sing wajib nalikane basuh wajah atine gerintik nawaitul wudu'a selalu niat di dalam hati setiap membasuh anggota akan menambah kualitas wudunya. Amin. Babakan masalah wudu. Wudu niku secara arti bahasa niku kan wadho'ah, padange wajah. Wudu niku secara arti bahasa mendhet saka jern kata benda. Kata kerja dibendakan. Cara bahasa Inggris niku saudara bayu bla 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 dan seterusnya wong dawa jenengane niku ditambah ing ing gaif niku nopo memberi pemberian giving yes or no believe or not up to you ngoten nggih Mbah Radimin rak ngertose I love you ngoten nggih wudu niki secara arti bahasa niku wadho'ah. Wadho'ah niku padange wajah. Wudu niku menjadi pokok bahasane uslub. Pokok saking ibadah salat. Ana wong salat kudu wudu. Walaupun wudu ora kudu nganggo napa? Salat. Ngoten. Sebab wong wudhu niki ora kudu nganggo salat sebab ana wong arep ngaji wudhu malaikat sing sab'ina alfa malaikah arep ana nang burine wong kuwi sampai batal ngoten Pak. Kula njenengan yen sewu ngaji kok wudhu manten. Zikir kok wudhu ngoten niku. Turu kok wudhu sewu. Yen pamuden kelon bojo kok wudu pamuden niku nggih wudu dhisik ngono kuwi mongko ana 70.000 napa malaikat mendampinginya sampai dia batal wong i'tikaf niku ora kudu wudu wong sing i'tikaf nang masjid kae tidak wajib wudu tapi dengan wudu maka berlipat keutamaannya bobote tambah itu wudu berawal dari wadhu'ah mula ana wong kok sing sering wudu niku wajahe mencorong mbok bilih jenengan angger wengi sering weruh nang Tegal Bombak ana wong goleti kodhok ya ngono kae kae nggo baterai ya. Yang saya maksud bukan pakai lampu, tapi interbuiti. Kecantikan dari dalam. Sorot mencorong yang muncul dari batin kejiwaan. Munculnya haibah. Haibah ini kuwibawa. Tapi orang medeni. Ono sing ketone medeni, tapi orang wibawa. Nek niki mboten haibah.
Jadi mbuwong apik mbuwong sing dereng sae niku angger wuruh terus ya Allah. Wedi banget aku lho ya Allah. Ya Allah. Kula nggadah guru asmanipun Habib Hasan bin Abdullah bin Umar bin Aibad bin Salim As-Satiri nggih. Kula apal jenengane sampai Mbah Buyute sebab kula sering Fatihah. Beliau niku nek mucal kados ngaten niku santri-santri niku boten wantun ndangak kados sakniki jenengan ngeten ngene iku lho. Ora wani ndangak iki Kang. Kabeh ngene kabeh. Kepengin deleng banget seneng deleng wajahe. Angger seneng deleng wajahe pas beliau ndengkluk utawa pas lagi madhep ngana sing kana madhep ngene. Lah wong kana ndengkluk angger beliau mau ke sana, wong kene dingkluk, sing kana ndang, ndangak. Berarti lucu nih kok. Curi pandang. Sing biasa curi pandang niku bapake apa ibu nek? Mbah Radimin rin pas lagi sak jeringe garwo, niku pacarane teng pundi, Mbah? Mboten pacaran nih Mbah Radimin ya. Kesing guyu bune ya? Nggih. Nggih. Mbah Habib Hasan menika ngulinakaken wudhu ugi. Ini salah satu barokai wong wudhu mongko arep ditekakno. Rizkon la yuhtasabu rezeki sing ora dinyana-nyana. Believe or not, nggih percaya kula. Jal buktikaken. Kulinak wong saiki akeh banyu nggih mboten nggih. Apa meneng nang pinggir? Kan ana lepen kenging sebelah kono kidul ya. Penak wudune. Nggih Mbah Toro niku nggih kanca kula nika. Nggih. Ana lepen sier kepengin wudu. Kesuwen ngene iki, kesuwen. Nyemplung nawa itu lut munggah maning dadi langsung Mbah nggih apa nyemplung ya nggih utawa udan-udanan yo nyun sewu utane dabres nggih mboten nggih udan deres nang pantura jenengan langsung kae iki ucuk-ucuk nawa itu lut aler hati saja nawa itu lut mboten sebab napa nek jegur nang banyu niki tidak diwajibkan tartip itu kan kalau wudunya satu melalui jeding kolam utawa panturan padasan lah wudu niku iso ndadekaken Pak sing wong deleng benci jadi seneng. Ana wong kok nyuwun sewu kula jenengan sekabeh wong kira-kira kula jenengan mbok ya nyadari kabeh ora kabeh wong seneng ngoten. Wong pangkate kula jenengan pangkate Kanjeng Nabi bae kados mekaten. Mongko angger ana wong sing ulanake wudu medal ketemu karo sinten mawon sing dereng seneng boten badhe milarani fisik atau bahkan omongan secara batinnya ngrasani basane. Apa meneh angger pas kumpul-kumpulan nek ten arisan ibu-ibu niku. Pak, kula ibu-ibu kan ana anune, Pak. Kula ibu-ibu enten uzure. Ana tamune setiap wulan mesti pitung dina, wolung dina kan prai. Lah terus napa kula wudu, Pak? Tetep disunahke wudu niate taklilan lil hadasi. Nyitikaken karo hadas. Jadi angger wong haid niku aja babar blas nyuwun sewu. Wis syukur atus sawan ora atus. Ora atus koyo oh, kita mune teka palang merah. Ora wudu lha monggo apa wudu wong
Atus gede be urung wong urung mampet wis ora dus ora wud kira-kira kuceluk apa kuceluk apa kae anu ah kucem siji maning apa ya kucem ya kucel kusut nggih kok kuceluk ngoten nggih. Kesing wong nang buri wedun-wedun ya kaya kue. Ora ya yuk. Boten. Kula husnuzon daerah walaupun pinggiran tapi kaya ibu kota. Iya boten nggih. Walaupun manggone nang pinggiran, nang desa tapi live apa jenengane duduk gaya hidup kaya bahasa Inggrisnya Pak. Lifestyle. Style gaya hidupe pun semakin modern karena semoga sedetik maning dalane dicor alus. Bapak wudu niku ingkang dipun utamaken ngraupi anggota papat rukune niku sing kala wingi pun diterangaken. Dadi anggere wong wudu kok main paket hemat lho bebas ongkir nih gini wong COD nih gini nih niku namung sing diwasuh kudi wajah astoloro sebagian sirah sikiloro bon papat tok weh paket hemat nih misalkan ya komat aduh kesusu ki aku wanger aku wudune kesuwen aku ora oleh ja maaf pakete paket hemat pantur banyu nang padasan langsung ngusap wajah nawaitul wudu lirah il hadasil asghori fardhu taala tangan loro tangan tengen tangan kiwa tangan tengen tangan kiwa sebagian rambut utawa kulit teh kepala langsung sikil selesai epek Allahu Akbar imame langsung ruku rakaat terakhir Allahu Akbar alhamdulillah nggih oleh jamaah nek pake teh komplit niki nyun sewu pake teh komplit niki digawe koyok sunah-sunah sing Mbah-mbah kiai kula njenengan ngajari kecilik. Inggih menika dilantari kelawan napa? Siwakan. Ora bisa siwakan nganggo sikate lah kaya biasane sikat ka lho. Nggih, sikate nggih. Apik ngetokno barang sing dadekke slilit. Salat kok ana slilite. Masyaallah. Nggih, konsentrasine mandan nggih. Nggih. Lagi salat kok mangap-mangap ae. Nggih. Nggih. Utawa saking kesuwe akhire. Nggih. Arep ditokna iwak nggih. Dileg batalna nggih mboten niku. Nah. Mongko anggar pas kebenaran pak wong jenengane ora tentu api elo nyun sewu. Nek ono selilit pas lagi sholat, niku panci siji kanti dilepeh kelawan madep atau melengos ngiwe nanggene sak-sak utawa bagian sisih kiwe. Ono selilit eh pak mboten. Wis metu ke, pucuk ke. Ora apa-apa, tinggi we tapi ke. Aja nang wajahe wong ngono aja domah gelut ping nggih ning bagian kiwe Pak nggih nang bagian kiwe apike ngoten ning niki diumpamake wong ngimpi Pak Toro ngimpi kok dikejar-kejar napa barang sing medekne lah nggih niku anggertangi dandang itu ne maring kiwe
pas lagi ana bojone aja kok nang bojone mesti diarahke mandan atuh karo maca bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa sallam sing dawa sing cendek ya a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mongko barang sing nemu wong ngimpi niku Pak niku ru'yatul mukmini, ru'yatul mukmini niku minan nubuwah. Nek ana wong mukmin ngimpi niku sebagian sangka kenabian. Artine napa? Nek ana wong mukmin kok ngimpi kaya tanda-tanda. Tapi yang dulu ngimpi ini, ngimpi sing sodikoh, sing leres. Dudu ngimpi sing kadhibah, sing goroh. Contoh, ngimpi sing leres, ngimpi ini bareng lakoni bareng apik. Ngimpi zikir, ngimpi angan-angan bareng apik, angan-angan wong soleh. Ngimpi bertahajud misalnya. Ngimpi bertasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Nek ngimpi sing kadzibah niku contoh ngimpi sing kuwaregen nyun sewu. Mangan wareg turu ngimpi. Wah, masyaallah niku. Maksude mangan kuwaregen ngono. Utawa kencoten. Wong kencoten gelem turu apa ora? Malah kepenak wong puasa sih. Wong puasa mau kencot kae. Wah turunnya saya esok tekan awan, awan tekan sore, gitu betul. Itu. Utawa ngimpi, niku ngangen-ngangen sak durunge. Akhirnya kegawanan jero impi, gitu betul. Niku rukya kadzibah. Lah mula onone pun wudhu niki pak, niku ciri khasnya wong mukmin. Ora ono nang syariat mutaqaddimah. Syariat-syariat sak diringe dering wonten. Namung teng syariate Gusti Kanjeng Nabi. Jur antik. Antik. Antike pripun? Anggota-anggotanya antara mangke wonten tangan, epek-epek loro, maca bismillahirrahmanirrahim, auzubillahi terus nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhu lillahi ta'ala ditalafuzaken. Terus setiap kali membasuh atine grendeg naidul wudu naidul wudu ayo dok cukup nggih pak kowe niate apa kudu komplit mboten cukup naidul wudu naidul wudu tok nggih bedone adus nggih nek adus niku kudu napa nyebutaken adus sunah napa adus wajib nek wudu niku termasuk paling singkat niat ing dalem lafadzaken nawaitul wudu cukup utawa ditambahi li rafil hadasil asghori mugi-mugi kula jenengan ditataaken diparingono lahir batin ditambahno kesaenane Allahumma batine sae lahire sae Allahumma barokah naos barokah wudu al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mangke kula suwun jajane dibekto teng dalem bojone anake sing dereng dahar diparingi men oleh barokah jajan sing diwaosaken donga ngaos niki nggih. Mbok bilih nyun sewu enten turahan didumalih dobel-dobel mboten apa barat iki nggih niki seneng niki padha guyu nggih mboten kula enten sing ngrasakaken alhamdulillah akeh sing ora teka jajanku dobel mboten mboten tapi ya mboten nggih mangke sedaya nderekaken kanthi salaman mubeng mangke dipun bekta kanthi dipun estuaken saking kula sedaya klepatan pangapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.